sampean benong ngene akhirat gak karu-karuan kagete ka dudu-dudu. Del, nek mlebu kono iku omahmu sing apik terbuat dari emas intan permata. Sampean kaget, niku ganjaran kula sing pundi ya Allah, kok sampai sak monten kathah kok saene koyo monten. Dawuh Gusti Allah, ya iku donga-dongamu sing ora tau tak kabulno donyane, tak celengi dadi omah swarga. Masya Allah, ngono carane Gusti Allah nek nganti. Mulane ora oleh nggone ati ndonga iku ya donga ora dikabulno, gak oleh. Wis mulai saiki dirungokno. Omongane Pak Subhan iki. Pernyataan Pak Subhan mulai hari ini menyadarkan hatinya masing-masing. Ora ono donga sing ora dikabulno Gusti Allah. Kabeh dikabulno, namun carane Gusti Allah beda-beda. Tak baleni nomor 1, kadang Gusti Allah langsung sakal nguwehi sesuai penjaluke hambane. Nomor 2, ora diwehi penjalukane tapi diganti sing luwih utama menurut Gusti Allah. Nomor 3 ya ora dikabulno donyane, ya ora diganti apa-apa, tapi dicelengi dadi investasi akhirat. Besok sampean mlebu swarga manggon nang omah sing paling apik, mergo donga-dongane sampean sing ora dikabulno donyane sampean. Kurang apane? Udhuni astajib lakum, donga tak wehi. Ngono wis janjine Gusti Allah. Ora goro Gusti Allah iku. Ora ngene, donga nek aku pengen wehi tak wehi, gak ora ngono. Dawuhe donga tak wehi. Tak kabulno. Nah, carane kabulno ana 3 iku mau. Carane maneh nek sampean kepengin tak baleni maneh, aja lali dibuka karo sholawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Ya Hannan ya Mannan ya Badi'us samawati wal ardh ya dzal jalali wal ikram. Ya Allah, pacarku balik mana ya Allah. Menesa dinteni kok balik dadak dikabulno karo Gusti Allah. Ngono ya. Balik ngawali donga kaya ngene, tak ulangi maneh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Ya Hanan, ya Mannan, ya Badi'us samawati wal ardh ya dzal jalali wal ikram. Masa gak apa? Ayo ditirokno bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Hanan, ya Mannan, ya Badi'us samawati wal ardh ya dzal jalali wal ikram. Wis mari ngono ndonga sampean. Penjalukane sampean nopo sing apik-apik, aja njaluk sing elek-elek. Biasane njaluk elek itu cepet kabulane. Mulane aja njaluk sing elek. Gusti Allah ku nek ulu-ulu njaluk sing elek dikabulno langsung. Sing apik-apik buri-buri. Pernah saya dasari Nabiullah Musa alaihissalam itu dongane dikabulno suwene 40 tahun ge dikabulno. Terus nomor 2 nih, dongane Kanjeng Nabi Muhammad ku ono sing durung dikabulno. Kecuali ben nomor alam akhirat ge dikabulno karo Gusti Allah. Apa itu rahasia? Sudah wis iku donga sing terakhir kudu ditutup karo sholawat maneh. Mulane sholawat iku kuncine doa. Nek gak ana sholawate dongane gak bisa tembus nang langit. Dititeni sak titik donga diawali dengan sholawat sing sampeyan hafal. Wis mari iku kanggo ngawali